gelas, mangkok. Saka propane wis katon yen Surakaten lagi kagol atine. Lambene mecucu untu kerot-kerot, bolak-balik kersa-kersuh karo ambekan landung. Turyanto keponakane ora entek-entek anggone digrujuk ujar. Bocah kok karepe dhewe kon mangkat gasik, iki perlune kon golek panggonan. Lah kok malah mampir nonton bal-balan. Oleh-oleh aneh yo ngene iki. Turyanto ora mangsuli. Tangane ibut masang patok kanggo ngedekake terop papan dodolan bakso. Cipati pancen lagi duwe gawe geden. Nanggap wayang dalange dalang kang cukup kawentar ing tlatah kono. Pengetan 50 taun Indonesia emas pancen katon regeng temenan. Tahun iki wayangan manggon ing kantor kecamatan kang pendopone nembe wae dibangun. Padatan yen ana acara ngene iki sing nonton tumblek-blek nom tuwa lanang wadon kabeh gembruduk ngebaki latar kantor kecamatan. Sing bejo ya bakul-bakul panganan. Klebu Surakaten kang pangautane pancen dodolan bakso. Biasane wiwit bubar luhur, para bakul iku wis padha golek panggonan kang kira-kira strategis lan nguntungake. Semono uga Surakaten. Sadurunge luhur, dheweke wis petrek-petrek ngopyak-ngopyak Turyanto. Ponakane kang biasa ngewangi dodolan bakso. Nanging apese Surakaten dalan tumuju kantor kecamatan ngelewati lapangan sepak bola. Kebeneran nalika semono lagi ono final pertandingan sepak bola nyambut 50 tahun Indonesia emas. Jago-jago Mulyodadi ngelawan kesebelasan Serang. Karepe mono nonton sedelo terus bablas golek papan neng cedak kantor kecamatan. Nanging yen wis seneng padatan lali marang pegawean. Jam 4 sore wis suwe mungkur nalika Turyanto kledang-kledang tekan ngarep kantor kecamatan. Bakul-bakul yane wis tarik-tarik pasang terop ngebaki kiwa tengene kantor kecamatan. Maju tatu, mundur ajur. Kepeksa Surakaten pasang terop rada adoh saka kantor kecamatan. Keporo malah ana sak lore saluran tersiar irigasi mepet karo kuburan desa. Pancen orang untungake. Nanging kepriye maneh panggonan lowong anane jan mung kari ing kono. Dalange pancen pinter temenan nalika limbuk lan cangik metu. Prasasat pendopo kecamatan horek dening guyune penonton. Kabeh padha seneng lan suka amawarta. Suka nanging ana siji praupan kang besengut kegawa saka mangkeling ati Surakaten. Nganti jam 10 bengi baksone lagi pepayon patang mangkok. Pisue tansah ndrindil ngundamana Turyanto kang dianggep kadidene bibit penyakit. Saya-saya bareng Turyanto nekat geblas nyedaki geber pakeliran. Surakaten kijenan atine tambah getem-getem marang ponakane. Gamelan saya mangungkung. Wengine merambat rembulan kalangan katon begagah kaya mripate braula. Bakso, Pak, 13. Surakaten geragapan.
lamunane ambyar ing alam kanyatan ing ngarepe katon pating bedengus bocah-bocah enom mlebu terop panggonane dodol. Kang Obo sakwijining bocah bagus, umurane kira-kira 20-an taun, pakulitane resik, rambute keriting. Surakaten mlengeh, rejeki pancen ora bisa kenyono-nyono. Bocah enom telulas padha lungguh tarik-tarik ing bangku kang wis sumadya. Surakaten ibut ngracik bakso, mangkok telulas pating kluthik kisenan pentol bakso. Ing batin Surakaten ngresula maneh. Genia Turyanto nganti tengah wengi kaya ngene, kok durung mecungul. Kepeksa Surakaten ladi dhewe. Gawean kang biasane ditandangi Turyanto. Sinambi nyelehake mangkok, Surakaten namatake para nom-noman kuwi. Ripate nyawang menteleng marang bocah kang mau obo bakso. Kaya-kaya dheweke wis tau ngerti bocah iku. Nanging ana ngendi dheweke lali. Pikirane mubeng eling-eling, nanging meksa durung bisa kelingan. Angger-angger arep kelingan. Kaya-kaya ana kelir ireng kang ngalang-alangi pikirane. Tambah pak, telulas. Surakaten jenggirat kaget. Bocah bagus resik mau, ngerti-ngerti wis ngadek ing sandinge. Tanpa nyuwara, Surakaten ibut maneh ngracik bakso. Sinambi nguping obrolane bocah-bocah mau. Sopo ngerti, bisa kelingan, sopo lan saka ngendi bocah-bocah kuwi. Arep takon, rasane kok ora kepenak. Wah, sakwise nampa jasa raja kae, bapak ibuku saiki uripe seneng. Mesakne yen wong tuaku bar nampa asuransi 2,5 juta kae, duite dicolong uang. Yen bapakku sakwise nampa asuransi kae, terus rabi maneh. Omong-omongan iku kandhek. Nalika Surakaten ladekake bakso, bocah-bocah iku bali katrem anggone mangan bakso. Sendok-sendok pating kluthik bentian karo mangkok. Sinambi ngenteni bocah-bocah iku rampung. Surakaten bali ngeling-eling, sapa lan saka ngendi dheweke tau ketemu. Gamelan wayang purwa isih keprungu mangungkung. Wektune wis lingser wengi. Hawane sansaya atis. Surakaten jengkrotake bathuke. Lah dalah, kelingan aku saiki. Malih, Pak, telulas. Surakaten jumblak kaya krungu swara bledhek. Bocah bagus iku wis ngadeg gejejer ing sisihe. Pikirane mawut meneh. Apa kang mau wis kacita ing angen-angene buyar sak nalika. Surakaten eram, bocah-bocah kaliren iki ayake mosok tanduk nganti ping telu. Nanging batine seneng. Telulas ping telu, rak wis 39 mangkok. Surakaten balibut ngracik bakso 13 mangkok. Yen kae salahku dhewe kok. Dalan ikung kaya ngono, gas ora tak kurangi, malah tak tambah, akibate nabrak gampengan. Yen aku sing kurang ajar sopir truk kae, lagi ngantuk ayake. Aku sing lagi nyebrang dalan, padahal lampune abang. Ora ngira, ana sedan ngawur, natap remuk sirahku. Ujare bocah bagus pakulitan resik. Surakaten jenggirat kaget. Lah dalah, eleng aku saiki. Bocah bagus iki ra anake Harjo Blantek wetan kali. Nanging Surakaten melenggak. Awet sailinge anake Harjo Blantek iku wis tiwas sak wulan kepungkur.
jalaran ketabrak sedan. Yen ngono, bocah-bocah iki. Surakaten merinding sak kujur awake. Suarane malih groyok. Alon-alon Surakaten noleh marang pernai bocah-bocah mau lungguh. Lan dadane krasa bengkah-bengkao. Wanene mabur bebarengan karo keringete kang ambrol kaya bendungan pecah. Ing bangku tengah terop, bocah-bocah kang maune sak lumrahe menungso iku. Saiki katon dadi rerupan kang gegirisi. Ana kang sirahe merapat mengkap-mengkap, kanthi getih waras kang netes-netes. Ana kang katon ususe brodol, kanthi dodone tilas ban mobil. Ana kang sirahe gepeng cemet, ora wujud sirah maneh. Malah, ana kang tanpa sirah, mung arupa gembung, kari gulu tigas, kanthi nyemburake getih waras. Surakaten semengleren, gondo arus merambat dulek irung. Rerupan kang gegerisi iku padha ngadeg, jumangkah nyedai Surakaten. Suarane pating bleker, pating selembret, kaya kebu mecati. Surakaten lumpruk tanpa daya. Donya peteng lelimengan, Surakaten semaput. Jam 3:30, Turyanto lagi bali. Dheweke kaget kepati-pati nyemurupi Pak Cilike gumletak ana sandinge rombong bakso. Dene ing pernahe tengah terop, katon bakso-bakso padha wutah blambangan nelesi jogan. Turyanto gembor-gembor njaluk tulung. Sidane ing para esuk iku Surakaten dadi layatan. Nggih, ngeten menika Mas Guru. Dadosan kalau dalu ngantos kula mlebet rumah sakit mriki, ujare Surakaten lirih. Buku catatanku enggal ndak tutup. Ndak deleng tatu ing tangane Surakaten pancen rada nemen. Lengen-tengen mlonyoh. Awit nalika semaput dek bengi gegrujuk banyu bakso umep. Katone critane Surakaten pancen aing lan ora tinemu nalar. Nanging yen nitik saka pawongane kang lugu lan praupane kang sajak isih koden, ana sakplethik rasa percaya ing jero atiku.